Ayo, iwut ya, sing gorok iwut tenan ya. Piye arep mekangkang. Ayo, ayo. Terus ya iki. Kloket gadis iki. Piye iki? Ayo iki urung pengalaman gadis e. Mamake sing pengalaman panggan. Ayo, gadis e bingung. Lek mamake jan puasa tenan iki. Karo mucil lho. Wes paseh lebone sarung. Sarung ujur. Gadis e kloket sik dadakan. Ayo. Wah, bakal gadis e ning menah. Kakean kesuwen aku. Lek opo lis ya ini iki. Pak, warungnya kok urung buka. Pak, gak kok, Pak. Pak, Jess. Saranane arep dadi go barongan. Pak, Jess, jualan. Pak. Sudah kalau nganunan. Lilis iki lho. Lah ya ini kok. Ini apa?